Hai, welcome back to my YouTube channel. Kini saya Num Ratu Iclik dari Jawa Timur, dari Blitar, guys. Gini. Ratu Iclik punya edukasi penting bagi ibu-ibu, cewek-cewek, ya, untuk tahu. Iki penting, bolo penting. Pentingnya apa toh? Pentingnya apa toh? Penting mari ngiclik ya, iki tentang seputaran ngiclik ya toh, digitik cewek perlu di cowok juga ya. Pentingnya iki jan penting banget. Ternyata kejoh iku lek nek dalam nek jerone bawuk lek bar dicrotne, nek cewek iku mau kita bagi seorang cewek nggak nyuci nih bersih iku bisa basi, menimbulkan bau. Makanya sing bawukmu sing iso ambune terasi iku disebabkan basinya kejoh yang tersisa di dalam bawuk. Dalan bayi ngono lho cah ya, dalan bayi ngono penak cok ya. Jadi nek adewe bar diijlik pasangane awake dhewe entak iki pasangan ya, pasangan dhewe iku ojo langsung digawa turu, ojo langsung digawa aktivitas, dicuci dhisik sing resik, bahkan dirogoh bolongane. Lek wis lega mari iclik ya, mari iclik iku bolongane iku dirogoh, tapi ya ora ngene, jariku Budi ya lara cah ya. Nek kurang resik nggih kasa karo antiseptik bakteri sing khusus gawe vagindol. Khusus sing gawe vagindol, antiseptik, antibakteri kena karo kasa. Nek karo dijinggo sakit, kena kuku, luka dalam, menimbulkan bakteri dan kanker serviks, terus dan menimbulkan iritasi, enggak diatasi jadi penyakit, iso jadi wis pokoknya jadi penyakit nang rahim, dinding rahim, terus efeknya nang kelamin. Terus lek basi menghindari bau VV ya, bau VV itu diakibatkan apa? Kita mencuci enggak resik, ADW jarang ganti celana dalam, keputihan sing enggak cepet ditangani, mari iclik gejoh iku mau nyucinya enggak bersih, nyucine iki kudu dirogoh ndek lubangane bawuk. Lek bengi gitu. Bengi iku lek bar diiclik bolo ya. Bar diiclik iku iki mas-mase bapak-bapak iku wajib ngasih tahu pasangannya, wajib ngasih tahu pasanganmu. Ojo sampai enggak mau kasih tahu. Lek penikmati sainem, penontonnya sainem iku rata-rata bapak-bapak, cowok-cowok. Maupun single sing wis duwe bojo iku wajib diweki ngerti bojomu. Dicuci, mari diiclik, dicrone pejuwe nang jero, dicuci, diresik, dikorek metu. Lek enggak, isu-isu iku basi. Basine gejo iku bisa basi. Nek basi ambune badek, ambune koyo terasi, ambune iku gak enak. Karena apa? Iku hormone gejuwe wong lanang sing bosok nang jero vagindol. Jero vagindol iku kan kapep, enggak ada ventilasi udara. Rongga-ronggane iku lek bar diiclik iku nutup ngene. Kan jerone bawuk iki kan ada rongga-rongga geret. Makane iku lek dileboni veli VV, veline iku iso koyo dicokot-cokot iku gitu. Terus jadi lek dicrot nang jero, otomatis nang cewek iku gejo iku enggak langsung metu. Sing ceweke metu, cowoke ngecrot nang jero, iku sama-sama iku koyo perang. Itu lek wis perang basi, lek wis basi iku yo gak iso langsung metu. Cewek iku lek ora dibawa ngadeg jalan-jalan gak iso metu, gak iso langsung metu ndeler ngono, gak iso. Lek kaya wong lanang langsung jrot ngene langsung muncrat kan langsung resik ya. Enggak tersisa di dalam gitu bolo ya. Jadi menimbulkan iku bau VV. Sebenarnya saya arep bahas iki cuma lali utaknya iki terlalu beli gitu. Ya wajar, saya nemu normal, saya nemu puber kedua. Jadi puber kedua itu jangan kemontol ya.
cewek cowok sama saja. Lek cowok itu ada puber ketiga, puber keempat. Lek cowok cewek itu mentok itu puber ketiga, gabiek karo veli. Ya, dari situ dikasih tahu pasangan itu dia ngerti. Lebar diiclik itu kudu di cuci gitu. Jadi ojo sampai tersisa di dalam. Ya wajar ya tersisa didik-didik karena Dewi nggak ngerti di dalam itu sampai kedalamannya berapa puluh meter ya kedalamannya, terus jarinya Dewi ngorek pun nggak sampai, terus nggak celekitane mana-mana. Jadi naik bagi cewek sing keputihan itu mending ngorek nggak kasar dan antiseptik vagindol ya. Wes ngono tentang vagindol keputihan kita bahas next video saja. Jok lali icrik bolo. This is not a dream.